aku tak takon. Kok ya iso? Pangeran Kukutan kok ya ora duwe pacangan, apa meneh garwa? Mergane ngopo? Jalaran ngantos sak menika dereng wonten wanita ingkang saged nyocoki raosing manah kula. Kula kepengin gesang kaliyan wanodya ingkang sampun trep ingkang kalian kula batos. Tegesipun wanita tama sing bisa ngluhurake jenenging kakung. Yen ngono upama aku caket lan cedhak karo panjenengan kira ora apa-apa to? Lho. Mboten napa-napa tumrap panjenengan lan kula, namung tumrap tiyang sanes menawi dipun tingali rak kirang prayogi to. Ya ora apa-apa ming diarani we kok. Pangeran Kukutan. Kula Kanjeng Ratu. Kandhaku iki tenan. Senajan aku iki garwa selir, ning aku ki ora tau apa kuwi jenenge dikancani, Menapa dupi Rama Prabu sampun sepuh? Ya nyatane pancen kaya ngono kok. Ayo kala-kala kudu dikancani ra ketang mung kerokan tok. Pangeran Kukutan menika lho. Lho. Mbok aja ngono to. Upama kerokan iso wae tak keroki wong nyatane kerokan wae ora iso. Sampun. Panjenengan dalem mboten sah menggalih werni-werni. Reh ning kula kaliyan panjenengan dalem menika dawahipun ibu lan putra. Mila monggo kula aturi nata penggalih dalem. Pangeran Kukutan. Mbok ora usah etok-etok ngapa to wong nyatane yo. Iki lho. Aku nek gelem dosa, ning nek ora gelem kaya ngene. Pangeran Kukutan. Injik terus pundi Ibu? Arep ning endi to? Dateng wingking. Kene wae. Nggonku kepengin sak pejagong karo sliramu kuwi wis suwe banget. Sak menika Saben-saben tak timbali kowe mlenjani. inggih. Banjur saiki wis sowan wis ketemu kok njero arep sumingkir. Punten dalem sewu Kanjeng Ibu. Ora Kanjeng Ibu to? Ibu kuwalon rek njing mboten menapa-menapa to. Ya aja Kanjeng Kanjeng Ibu. Ratu, ngaten Kanjeng Ratu. Upama aku kuwi anggonmu ngatur iki inten ngono wae ngopo to? Raos sing manah kula mboten kademuken. Mboten tekan ati kula menika jalaran. Yen ora ana sapa-sapa ora apa-apa. Ora ana sapa-sapa kepiye wong Tegese kuwi ora ana Nayaka Praja, ora ana ramamu ngono lho. estunipun menawi kula badhe matur injih. Menika mboten sekeca sinaosa menawi kula badhe matur mboten. Ora muni injih ning muni injo. Monggo kula menika ugi gadah gegayuhan Kanjeng Ratu. Gegayuhan apa? Inggih. Wong urip niku yen ora duwe gegayuhan mengko mundhak uripe kaya dene anyep njejet kaya bokonge wong jala. Kula injih gadah gegayuhan. Menawi kula purun ngladosi kersa panjenengan dalem, kula ugi gadah panyuwun jalaraning gumlaring jagat menika mboten wonten ing lelahanan. Ora sah perlu kuatir. Apa kang dadi penjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Saestu menika. Tenan. Saestu. Tenan. Penjalukmu apa? Layon wastra mirahing sun. Kok ya mau-mau to? Ngono wae kok dadak kesuwen lho. Sanes kara kadulujra